Assalamualaikum, sugeng enjing bocah-bocah solih solihah. Pripun kabare? Mugi sae sedaya, amin. Pagi ini kita akan melanjutkan pembelajaran bahasa Jawa kelas 2. Berikut ada tugas atau perintah woconen kanthi patitis dengan judul Sowan Embah. Mari kita baca bersama-sama. Mbah daleme ing kutha Malang cedhak Singkaling. Sabtu wingi dina gedhe sekolah libur. Aku karo Mas Dani diajak bapak sowan Embah. Budal jam 8 numpak bis saka Mungurase. Sak dalan-dalan aku ndeleng kesawangan saka kocone bis. Gunung-gunung katon cetha kaya cedhak banget. Watara jam 10 tekan terminal bis Malang. Aku, Mas Dani lan bapak ibu banjur mudhun ganti numpak angkot jurusan Singkaling. Ora antara suwe wis tekan Singkaling, mudhun saka angkot terus mlaku menyang daleme Embah. Pirsa aku teko Embah seneng banget. Dina sesuke aku karo Mas Dani menyang papan wisata Singkaling. Aku karo Mas Dani adus ing kolam ditungani bapak ibu. Selanjutnya ada perintah atau tugas untuk kalian untuk mencari tembung-tembung sing angel atau susah untuk dimengerti. Tembung itu adalah kata, tegese adalah artinya atau maksudnya. Contoh nomor 1, tembungnya sowan, tegese moro nang omah. Selanjutnya silahkan kalian kerjakan di buku tulis bahasa Jawa. Matur nuwun, wassalamualaikum. Assalamualaikum.